Alah, kok emas kulo rasa gede. Ngaji kok sing gede. Ngaji nempel. Dan Action senyum. Di video. dan Relak. Awas. Rananya kopong. timbalan orang ada seket lurus kan itu. Aku tuh kosong. Bung ini. Aku biasa ya ada kayak dulu. Kalau kamane orang pakai bangkong. Ngapain lo? Kurang saya makan gituin. Rokok panas. Siap-siap gorengan lu. Pit ki, Bud. Sekarang apa, Bud?
Porosti Ibu Darmi almarhumah mugi daya-daya sawega ing diri samekta ing gati kepareng caos pakurmatan ngaturi pinarak sang hyanging para tamu ingkang kepareng rawuh lumebet wonten sasana suka kalenggahan ingkang kasemataken kanthi tata titi pratitis
laksitaning adicara ingkang badhe tinarbuka ing mangke mugi saking gedhong Pitaswara badhe kaos panglipur kanthi lelangan gending-gending sumangga Mas Katuh. Dewi putrinipun ingkang pun sesilih Sumiati asih ing sedya mangke badhe kadhawuhaken kaliyan Bagus Pendi putra panjenenganipun Bapa Wakil Ibu Larti ingkang mijil saking Jangkung Benggala RT Gangsal Ndatirata Wonogiri sukses. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Nuwun. Para sesepuh pinispuh para pepundhen ingkang anggo marasudi darmaning kautaman ingkang pantes sinuyutan saha pantes kinabekten para pangemban pambating pemerintahan saha nayakaning nagari ingkang mligi keluarga ageng saking Jatirata keluarga panjenenganipun Bapa Wakil Ibu Larni ingkang sampun kepareng rawuh wonten sasana bargian ingkang pantes kula kurmati para muda tumarono ingkang bagya mulya pantes kula sinampiran pakaryan saking panjenenganipun Bapa Rusdi dalasan keluarga Pilihari kalenggahan amiwa suto amiwa dhawuhaken miturut rantaman saking keluarga ingkang kepareng mratikesan njanjiaken bilih panjenengan sedaya dalasan kula kedah parikedah ngrasuk agami turi barokah pinanggih keluarga ingkang kanthi wetah pikantuk hidayah saking ngarasaning Gusti ingkang murbeng dumadi ambil pilih mekaten tinarbukaning laksitaning adicara ing rikalenggan siang punika nuwun. Sampun pikantuk dipalilah saking keluarga dumateng para alim, para ulama ingkang ngrinten lan dalu tansah suwanding kaliyan kitab suci Wahyune Ilahi pinangka kiblating parembah ingkang tansah kita taklimi. Dumateng para pangemban pangbating praja ingkang pantes nampi saking pakurmatan. Khususipun dumateng panjenenganipun Bapa Rusdi ingkang minangka hamengkuganti ingkang tansah
sumrambah dumateng para tamu kakung saderengipun kawula lajengaken atur mugi kaparenga panjenengan paring pangapunten dumateng jasad kawula inggih aurat kawula membadhah saking kadang kawula sepuh Kang Mas Wakit pangandika pasrah kang mijil saking panyipun Bapak Cilendra mongko dwija pawiyatan katitik anggenipun paring pangandika pasrah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala enjang bungkap siang menika. Salajengipun ingkang angka kalih atur pasrah Sri calon pinanganten kakung nun inggih Bagus Pendi katampi kanthi Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Katur ngarsanipun para pabunden, para pinisukuh, para disepuh ingkang nganggung mastuti dumateng pepayoning kautamen ingkang pantes kula pinundi pandeming panutaning para kawula dasih ingkang pantes kula bekteni. Katur ngarsanipun para tamu kakung swana putri, para bapak, para ibu, saha kadang muda taruna ingkang pantes sinudarsana. Maliginipun katur ngarsanipun Bapak Wakit, Ibu Larti, ugi sapengubiking temanten kakung. Nyuwun donga pangestu panjenengan sedaya sakmangke badhe kaijabaken sakmenika nembe ngrantos petugas KUA Praji Mantoro. Sakmenika ugi Bapak Rusti ngaturaken panuwun sih pasang kuyungan saking tangga tepalih lan samudayanipun mugi dados amal kesaenan panjenengan sakeluarga. Bilih mboten saged mangsulaken karana lair namung kesemanggaaken ing ngarsanipun Gusti. Mugi sih kadarman panjenengan daya pikantuk laliru ingkang satuju liwat bebingah ingkang malimpah limpah saking Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu sedaya patos pulih pramila katur sayanging para tamu paranteni praptaning calon pinanganten saking sasana Mayangarum. Mugi samarga-marga tansah kalis niring sambikala dumugi papan piniji
ijab kabul karana pujangga KUA Kecamatan Pracimantoro ingkang kadherekaken kalian Mas Muhammad Taufik PPN Desa Suci sampun kawistara. Pinanganten ingkang hangayap kepareng kakan dimanjing sasono pasrah sampun kepareng katampi enggal kayatan widut hari ingkang badhe saking mojo tali saking keluarga Pinanganten Putri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'd. Bapak Ibu ingkang kulawarsi para rawuh ora sepuh, ini sepuh, aji sepuh ingkang kulawarsi para yai ingkang kulawarsi iki Bapak Kepala Desa, Bapak Lawan apa ingkang kulawarsi iki keluarga ageng Bapak Wakil saking Benggolo Jatiroto program uang 2 juta rupiah dumateng Mas Pendi. Monggo Mas kawinipun dipunaturaken dumateng calon istri. Pahala. Yuk. Ya. Oke. Yuk. Allah Subhanahu wa taala nyunapunten dumateng Allah Subhanahu wa taala supados niatur hajat kula yang sami dijabah Allah Subhanahu wa taala. Menggah kelancaranipun akad nikah ijab kabul, monggo ijab kabulipun Mas Pendi kalian Mbak Juniati Asih monggo kita awali bikakan di wawasan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi lantaran wawasan basmalah wau akad nikah melampahkan dilancar lan pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa a'udzu billahi min syururi anfusina. Inna Allaha ghafurur rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ya Ananda Pendi Piti Wakid bin Wakid saya nikahkan dan kawinkan Juniati Asih anak perempuan saya dengan Mas
kepadamu dengan mas kawin seperangkat alat sholat, emas 6 gram, uang 2 juta rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Jumiatia binti Bapak Rusdi dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Pak saksi para rawuh sampun sah dereng? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Alhamdulillah. Allahumma alif bainahuma kama arfa baina Adama wa Hawa wa alif bainahuma kama arfa baina Yusufa wa Zulaikha. Allahumma alif bainahuma kama arfa baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Akad nikah menika sampun melampah kanthi lancar kados panjenengan sami mila menika kula memaken dumateng Bapak Ibu para rawuh sedherek pilih mulai dinten menika detik menika dintenipun Kamis tanggalipun Mas Fendi status berubah, tanggung jawab juga berubah, harus bisa menjadi suami yang baik, bapak yang baik, imam yang baik bagi keluarganya nanti. Siap ya Mas? Ya, Mbak Jumiati Asih juga seperti itu, harus bisa menjadi istri yang baik, ibu yang baik, karena seorang ibu nanti akan menjadi pendidikan pertama bagi putra putrinya nanti, belajarnya ditambahi, sabarnya ditambahi. Kaliwat Kecamatan Prasimantoro Barasan, petugas BPN Desa Suci ugi sedayanipun kang sampun kepareng hadang kepi anggenipun meratitisaken laksinaken rampit dan dilaksanakan. Ingkang kepareng mundhut foto Bapak Ibu Pinsepuh kula aturi nyangkep pinanganten sarengkit. Bebili mekaten duwin kairingan kalian gending-gending ingkang badhe katuraken. Sumangga kapun.
Para nekatur para mongkarsa ingkang sinawung krido mugi hanjajari pinanganten sarimbit mapan wonten sangajenging dalem pawiyahan saperlu tangkep asta ndherekaken sugeng kundur sang yanging para tamu kagung miwah katur panjenenganipun Bapa Marina ingkang mangka tetuangganing keluarga ingkang mijil saking Jatirata. Kula ingkang kepareng mratitisaken laksitaning adicara karana sampun kepareng paripurna. Satemah pinanggih keluarga kanthi barokah kebak hidayah saha wetah handayani siatmojo pinanten sarimbit kebak ing hidayah parandene kula ingkang kepareng mratitisaken saking purwa madya wusananing gati laksitaning adicara siang punika kula tansah nyuwun lumunturing sih samudra pangaksam karana lenggana anggen kula mratitisaken kathah kekiranganipun kathah cacar cewetipun gunyak ganyu ing atur ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sami kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksam monggo tansah sesanti jaya jaya wijayanti suradira jayaning rat mugi leburing pangastuti kayuanan karajan katentreman miwah kasarasan mugi tansah kasanding panjenengan sedaya kanthi pangajab anggenipun bepisanan panjenenganipun Bapa Rusdi sakeluarga kaliyan panjenenganipun Bapa Wakit Ibu Lati tansah raket supeket dados keluarga ingkang ayem hangayem kanthi pepuji siatmojo pinanten sarimbit mugi-mugi enggal paringan kapitadosan saking arasaning Gusti ingkang murbeng dumati satemah kaparingan momongan ingkang winastan golek kencana ingkang saged tata jalmu satemah saged angrenggani anggennya mangun paliwinangun hayem ingkang sami sinandang hamba bilih mekaten sepisan malih kula nyuwun lumunturing sih samudra paksami bila taufik wal hidayah waridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mangke sabibaripun keluarga ageng pisan kundur hamba pilih keluarga pinanten putri badhe kapundhut fotonipun kula sumanggaken ngantos sak keparengipun nuwun